Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di sertane hari pagi sih mau lihat kambing de teko Arab lho jajak kaya apa. Kambing mungkin delok kaya apa lho bos duwe bos lho. Iki jenenge wong delok kambing bos. Sapira gedine ngono lho wedhuse kuwi lho kok. Regane puluhan juta. Kaya apa wedhus iki. Ora kene ndi to? Balik ya? Cepet bener DP petuan wis ning omah kok balik. Cuma kerjane ning ndi ya? Iya Sulawesi, Bos. Ujine kerja ning Sulawesi. Omah Mbak Kecok iki kok apa ambruk iki piye to, Mas? Lah kok donasi neh to. Kok ngene, Bos? Dilani. Pas beli omahe. Ini lho, Bos. Omahe berantakan ya Allah. Lho, Bos. Coba sok ini lho, Bos. Omahe. Kasih ya Allah ya. Mbah Kecok. Ini Bos jadi mau lihat kambing, Bos. Bos. Omahe Bu RT 04 RT 23. Omahe Bu RT, Bos. RT 23. Iya lah. Loh, Bos. Itu sih, Bos. Gitu lah gitu. Wah. Loh, Bos, wedhus kok irian lho. Bengok ngene ya. Gede dia naik. Tak lanang ya. Lur, dus kok irian jadi nih. Coba lagi mana Bobi ya? Oh iya lagi mana? Kayak mana, Bos? Coba jadi wedhus kok Eropa, Bos. Tak kira bola kayak mana, oh? Ini bola kayak mana? Lagi apa wes tukumu saanake? Kuwi tukumu iki saanake apa wis manak dhewe? Saanake? Gede ya gede. Anak itu lanang. Anak itu lanang. Oh itu. Oh anak itu Bos. Itu Bos di wedhus kok. Buh teko irian bumbuh iki rene. Apa anake jane iki? Bos anake lho sedok lho. Keturunane sing apik. Bang anake. Plak padha yo kan meredok lho. Iki sing njaluk mie. Bos sing njaluk mie. Yo jek arang ati. Oh iki jane wae kawin wedhusmu. Wong. Ono gek rong sasi setengah. Iki ya? Heeh. Berarti tuku ki wis brojol ning omah apa ning kono? Ning kono.
Apik jane anake. Apik to lek. Tak gentenan wis to iki. Dapurmu lha wek gelem ngenteni sitok kuwi nak 3.000. Kok larang men kuwi lho kok sok omonganmu kuwi lho. Lah wong ki lho kabeh lho sayungane 8,5 8.500.000. Iki kuwi tuku ning ndi? Ning gone kancane ning nggo Bekasem iki. Lah wong pakane kuwi lho payu adek didol payu 15 juta. Lah seumur piro? Ya wis pak orderane. Larang men ya. Cuk njaluk mik bos. Lho, ya apa rek we rek? Larang ngono. Iki bos ceritane wedhus ki harganya 8 juta 8 juta bos. 8,5 lho bos. Wedhus iki. Juta bos, telu iki bos. Padha wedhus teko Afrika iki bos. Nanti anake sing glejene. Buntute putih lho bos. Itu lumayan apik. Ya bos, wedhus kok Eropa bos. 38.500.000. Tok aku dibawa sing asu wedhus iki. Batal. Oh, sing wedhus iki. Lho bos. Yang aneh bos. Ngono lho iki wedhuse aku ndelok wedhuse teko Eropa. Harganya mahal bos. Puluhan juta. Iya bos. Bos omahe bos ya ngalang-alangi raton. Kita Pak kok kabur ini lho. Konangan dong. Jual biji. Nggih, mboten ora didol, Pak. Lah iya konangan kok. Nggih bos iki omahe Mbak Kecuk, bos. Iki kan ndelok wong graji. Sen bos, kok dilanjut lagi lho. Lah kelur kejadi kembali lagi ini ndelok wong nebang. Semarang, apa Sawangan. Nebang kayu bos ning omahe janda muda. Lah aku bos ki rambanane akeh. Ki kayu ki ceritane dinggo nganu bos. Bakar nggae areng bos. Bakar areng. Bakar areng ki omahe. Ki namanya rumahnya Hani. Siapa yang pengen tahu Hani? Ini buliknya orang dua ini. Han, ditahan kopi ini. Lu gak mencop, lho kok. Wong kopi nih Han malah mencop. Gue bos. Jadi ndelok iki tak. Ini kayu bos. Loh, bapake sing tak wingi. Daleme pundi ta, Pak? Kulon duren kutukan. Oh, duren kutukan bos omahe bapak iki. Napa, Bulek? Kidul kantor desa. Oh, kidul kantor desa. Dina ambruk. Apane sing diketok dina kates apa? Dadi ta rete. Kates apa piye? Gedang. Niki arep bapake enten. Kok ngetok apa? Kates apa piye to? Endi to? Takut tak jupukane kok. Han, Ceklene lan. ndak metu dahanan kok. Oh, alah mesti ge konten ti repot. Woy akeh kok wijane. Kuwi jare ngetok apa to jane? Tak ngetok kates kuwi lho. Oh, alah kate dadi rok ngene wis kok. Wedi men to iki. Tak jupukane kok anane. Kok ngenteni ya sowu iman metu ge. Han iki. Bingung to. Entah jenenge Hani iki wong ayu lho, Bos.
sih. Kiki aku tertarik tadi pagi melihat kambing harganya 8 juta. Wedhuse koyo gak sanggup. Wih gak sanggup yo, wih rasa guyu. Ana wong wedhus. Pak Eman yo ngethok kate sop ra to. Kok lho. Ya kontol iki kok. Ngidul yo kok ngidul ana gendeng. Ngidul malah apik kok. Diukul kuwi apik. Kul. Oh gendeng ya, tuh gendeng cor kok. Kosok. Lagi kepakan mentok dong. Kata boleh mentoknya. Mentok bebek banyak. Wes bos, Tapi jadinya jadi vlog pagi hari ini saya sudah ditonton videonya melihat ini Han ya apa rek wis ngono vlog pagi hari ini jangan lupa tonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.